Kardus yang pernah hadir dari kawasan Gedengan Teltoro Porong tadi ada Wesi Ardisa, kita dengan RA Audio Cakra Production. Selamat siang, selamat beribadah yang telah tersedia untuk hadirin semuanya. Dan juga masih kami tunggu atensi dibatasi dari hadirin semuanya, juga dari rekan-rekan kawal dari semuanya untuk bergabung bersama Yudi Lima tentunya. Wangi nengok no. Oke, masih kon itu kon balik nih. Kayak wes ono sing gembar-gembar gelo mas ngarep gelo. Gembar-gembar jalo obatnya warna apa pak? Capeng gunung jengkleng nong Bapak Sinten aslane. Bapak Sinten. Bapak Jas. Pak Joko. Wes serasa lempar-lemparan. Pak Joko kok Pak Jas iki. Bu. Pak. Bapak Jaka. Bapak Jaka. Wes Jas Joko tenan iki. Aku tuh nyedak aku nang ngene iki. Joko ya. Heeh. Apa nyedak? Joko tenan porang lho maksud iki. Lah terus oleh mau membuktikan iki piye dengan cara apa? Heeh iya Mas. Iki kok iso. Lho nek jenenge wis nggo delok KTP-ne kakane wis teko catatan sipil tetep Jaka kok iso. Semoga mriki napa mriku Pak Jaka napa Pak Jes ini. Oh jenengan sing mriki. Oh jenengan mriki? Napa mriki mriku? Mriki mriku. Iya toh. Jenenge wae Jes kok jaluke kok jombonan ya Mas. Lah iya. Nah yuk monggo Mbak Wesi. Kak mbok terke iki. Ya terke barang ya Allah Gusti iki wong akeh kaya njaluk diterke barang ayo monggo. Gendong buri. Ya Allah Gusti. Aja, aku tau gendong buri iki gegerku deklong loro, gak usah ya. Ya wis gendong ngarep ae. Aja. Kok kene genten deklong kok. Ayo monggo. Hah? Senenganmu iki lho. Kowe pikiranmu budek kok, Cep. Lah yo. Mangga. Omah cat kuning mah lho, Mas. Iya, spoti iki mlaku kok. Ya. Mangga. Penak iki ya. Monggo wis di. Periman. Nose. Sabengi. Itu wong patung kok. Mas. Kok ya rapek. Amit sewu. Sing pundi wae. Oh Bapak Jaka Kaise ya. Amit sewu nggih Bapak? Nggih. 5000 nggih purun, 2000 nggih purun. Pundi niki? Mriki. Oh nggih. Pak Jes wae pundi Pak Jes wae. Oh Pak kene niki. Oh nggih nggih. Sepira Mas? Saben bengi. Nyawa. Konang.
Pripun Pak Joko kurang marem? Pak Joko niki panjenengan lajengaken napa pripun? Oh nggih, semangga Pak. Lho kok gede kabeh iki piye? Lah aku yo iki mikir Mas ning kene rumah sammu ora mikir. Mikir apa? Lah iki jenglenge piye carane ngono lho. Karo linggih ngene iki. Ngadeg. Ngadeg. Pak Pak Joko ampun ngadeg dereng niku. Dereng ngadeg niki Pak Jokone ya. Oke, ndang ngadeg, Pak. Napa nggih to, Pak? Aduh, menawa baratus. Yen lumajang amung karo janur kuning. Hoi. Penak. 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 Lha sing jenggleng aku kok sing penak kowe? Lho lha piye? Gatok ya Pak. Oh nggih. Nak ra gatoke nggih mboten gatok ae Pak nggih. Lah nggih. Dhe sulingmu gawa Dhe, sulinge gawa. Atas-atas nggih Pak nggih, ampun mpok-mpok lho. Aja ngono udan tenan lho Mas. Ora-ora ra sida udan iki. Lho sida ngono kok. Balikku piye Joko udan sik. Lah iki terusno apa ora? Terusno, terusno. Ngomong wae nggih Pak nggih. Iku lho. Pacitan serwi saya kok bingung gagenan wae to. Lah iya kok tekan kono mah-mah baleni. Masa. Wes ora tanggapan kok ndang gage wae iki lho. Kesusu iki lho, ngopo mbok kesikut barang. Wong patung ngene, sinden kondi kaya ngono iki. Ora arti to. Sinden Google yo ngene iki. Eh ngono kuwi. Sinden kocokan iki mah. Panas udan, udan panas saling aling. Tapi gunung. Monggo Pak Joko. Monggo, oke.
Lah wong rewakan kok ra enek sing joget ya, Cah. Lah iya. Gumun lah, aku yang blongok kok. Iki jarane Pak Joko turung do dadi, Mas. Durung dadi. Durung dadi. Lah dadine sing kepiye maksudnya? Lah iya. Iki tak urus sik lagi tak takonke. Dadine pripun, Pak niki? Jam pinten dadase? Masamu apa kok dadak nopo wae? Lah lha piye urung dadi lho iki ngomongnya lho, Mas. Latihan wadon sarwi lanang inumane banyu bening. Semoga setengah lagi capek gunung diperantarakan Dedo Ayu Westi Ardista. Lumantar Cempur Sari dan Dut Yu De Lima. Semoga capek gunung dados. Badan nyekar Pak. Ambatan. Langsung mawon. Lho lho lho. Jenenge sumuk ki ya ning jero kok sumuk ning jaba ki ya ora mungkin. Tucah. Mas iku. Meh dikompres are, Mas. Apane sih dikompres ki lho. Jikune es batu deh ya. Ya wis. Aduh. Ora pikirmu pokoke wis. Semoga diwareki riyen, Bapak. Aduh. Dihormati ki marang tuwamu iki iki. Niki marang tuwane kula. Duh. Lah kok pantang aku ki piye, Mas? Sing marang tuwaku sing ndi ki ya, Mas? Lho marang tuwane kok lali opone bojone. Sakur bisa. Lho lho. Bisa. Hati. Rasa.
sampun katerakan caping gunung nggih.